Mbah Kabul, nuwun sewu kula nuwun. Weh, di Pak Surah. Adi ngaren meruput anjing-anjing rene Pak Surah. Anu Mbah, nuwun sewu lho. Nika jenengan kan tumut arisan to nika. Oh iya, aku melu arisan kae. Lah sampean nika pun oleh. Heeh, aku wis mbethak wis oleh. Lah sampean kan pirang-pirang dina niki pun mboten nyang to Mbah teng arisane mboten tau asok. Lah niku sing ngesoki Pak RT ngoten pirang-pirang nyangan niku sing nomboki Pak RT, Mbah. Dados kula mriki wau dikengken Pak RT ken nagih asokan arisan niku. Ora lho. RT-ne iki iso apa ora jane kok dadi RT lho. Oh, mbiyen ya tak pilih iki ben pinter kok. Oh, ora utang kok ditagih lho. Ditagih wayahe asok lho, Mbah. Lah jenenge arisan iki nek wis oleh ya wis oleh ya wis bar, aku ya ora urus. Piye to Mbah men ya? Mbah, emang jenenge arisan kok wis oleh bar. Lah iya, arisan kuwi ya toh wis oleh ya wis. Ya wis, nek aku ya ogah mbayar neh kok iso. Waduh, piye iki?